Saiki misalnya aku digarong penjahat, terus contoh gampang aku digarong penjahat, tentu penjahat garong aku gawa senjata. Bareng tak taklukno, berhubung aku zuhud kok Mustafa, monggo gadane jenengan beto wangsul. Ya digo jahat meneh blok goblok, paham nggih? Harus saya sita. Berhubung saya ini TNI atau Polri, nanti senjata ini untuk penguatan NKRI harga mati. Ngono maksud, paham? Timbang kembali ke gerakan Papua Merdeka. Ora iso terus Mustafa pepe khusuk. Mboten hae haram niku haram. Terus bawa wacana sulam taufik. Ora ono. Sulam taufik yo ngalim sembrono, tetep ora koyo kowe mazhabe. Paham tak maksud? Kata Abdul Qadir, tapi kalau jangan niru ya, kalau nggak kelasnya jangan niru. Kenapa para rasul dan para sahabat memakan harta ghanimah? Harta ghanimah itu hartanya siapa coba? Orang kafir kalau perang, orang kafir kalah kan hartanya disita, namanya harta apa? Harta orang kafir itu kan dari transaksi yang kafir. Mungkin mereka rentenir, mereka jual beli khomer, jual beli anjing, jual beli celeng, macam-macam lah. Paham ya? Dari semua hasil kekafiran ini dipakai alat perang. Setelah perang kalah, Nabi nggak ngambil itu. Makanya semua ilmu itu ada silsilahnya, Kefuan. Kata Nabi, saya diberi ilmu lima yang Nabi dulu nggak dikasih. Di antaranya ghanimah. Ukhillat lanal ghanaim walam takhilla li ahadin qabli. Ghanimah di era saya halal, tapi nabi-nabi dulu tidak. Kenapa di nabi-nabi dulu ghanimah tidak halal? Nabi Musa nggak boleh makan rampasan Fir'aun. Nabi Ibrahim nggak boleh makan rampasan Namrud karena miliknya orang. Tapi kata Nabi, untuk saya boleh. Itu ulama itu menduga-duga, kok aneh. Nabi kok, Nabi yang Nabi pilihan kok malah nggak boleh, malah boleh memanfaatkan ghanimah. Terus ulama-ulamanya Rasulullah itu kan pinter-pinter. Ternyata kaidahnya adalah darul mafasid muqaddamun ala jalbil masoleh. Kalau harta itu dikembalikan ke pasukan kafir yang kalah, taruh saja misalnya lah, tentara misalnya perang sama Papua, Papua yang pengacau keamanan, bareng untuk celeng, untuk babi, terus dibalekno. Monggo ini gadane jenengan, yo disate meneh. Aduh disita, tapi aja pangan nak babi. Nah contohnya tapi aja pangan, mergo haram ainiyah napa? Paham ya? Nah termasuk contohnya iku wong wedok kan lagi sing senengane rugen. Nah ana wong wedok kafirah, perang kalah. Kan cah wedok iki jadi amat. Mergo nak mbok belekno wong kafir monggo. Berarti nangke memproduksi generasi atau populasi atau turunan kafir. Tapi nak dikeloni ruhin, kan terus nglahirno cah keriting-keriting mukmin. Tetep manfaat. Lah iki jenenge amat, napa? Tapi ojo langsung mek salah sitok, Hen. Gentinya akad ala ditunjuk imam ya. Gentinya akad tuh ditunjuk. Jadi misalnya perang kok ana cah wedok 10, aku imame. Iki rambutnya lurus, ya iki wae ruhin. Misalnya. Sing gaul celanan sini kayak Mustafa, jadi tak silang-silang ben kuwapok ngrumat cah gaul ben bangkrut. Jadi ora kok langsung mek sitok halal, harus ditentukan imam. Lah penentuan imam nanti mengganti apa? Akad. Tentu secara psikologi modern kita janggal bagaimana Nabi menghalalkan ghanimah atau perempuan yang kalah di perang. Orang perempuan yang terus ning Jakarta mbok cekeli mboten, yang kalah dalam medan perang. Logikanya tadi, perempuan itu kan alat produksi. Kalau dikeloni ruhin tetep lahir mukmin. Senajan to mbok weling-beling tapi tetep mukmin. Kruiting pelayan tetep ning musala wong bapake merbot musala. Tapi nak dikeloni wong kafir ya nanti produksi. Sekarang pilihannya, pertanyaannya adalah menghalalkan ghanimah untuk Nabi Muhammad dengan mengharamkan era Nabi Musa. Kualitas ilmunya bagus mana coba? Dengan penjelasan seperti itu, paham ya? Halale ghanimah dimanfaatno sahabat atau zaman Nabi dimanfaatno Nabi, ambek diharamno zaman Nabi Ibrahim, kualitas haram ambek halal apik endi? Apik halal, mergo halal plus darul mafasid. Saiki misalnya aku digarong penjahat, terus contoh gampang aku digarong penjahat, tentu penjahat garong aku gawa senjata. Bareng tak taklukno, berhubung aku zuhud kok Mustafa, monggo gadane jenengan beto wangsul. Ya digo jahat meneh blok goblok, paham nggih? Harus saya sita. Berhubung saya ini TNI atau Polri, nanti senjata ini untuk penguatan NKRI harga mati. Ngono maksud, paham ya? Timbang kembali ke Gerakan Papua Merdeka. Ora iso terus Mustafa pepe khusuk. Mboten hae, haram niku haram. Terus mbok wacana Sulam Taufik ora ono. Sulam Taufik yo ngalim sembrono, tetep ora koyo kowe mazhabe. Paham tak maksud? Artinya gini ya, orang soleh itu ndak akan menandingi ilmunya para nabi, para rasul. Karena ilmu nabi rasul itu lebih akurat. Meskipun cara dohir nyaman yang soleh, berhubung dunia subhat atau moh. Paham ya? Tapi kayak aja niru, nak soleh ngene iki satu niru Mustafa. Tetep kula lah setuju. Kula misalnya, nyuwun sewu, ana wong kafir nyumbang kula 1 juta, saya tetap milih nolak. Tapi saya secara ilmu tetap bilang menerima itu lebih baik karena dengan saya sita uang 1 juta itu, kalau dia berzina ya tidak dipakai zina lagi. Tapi dengan saya kembalikan kan, kalau dia berzina dipakai. Kalau dia penyumbang gereja dipakai nyumbang. Dengan kamu terima kan kayak penyitaan, apa? Kowe paham tenan to ora, Mas? Dia gak ikhlas sampai ilmu ini, aku yakin. Sing khusuk-khusuk ning kene karepe mbek ilmu iki gak ikhlas. Tapi kudu mbok tampa iki ilmu, ilmu cocok ra cocok kudu mbok tampa. Wes, saiki jawab kan, wayo ora wayo apa ndi? Apa wayo? Wes paham berarti dan. Tapi bahaya di kanggo kowe, wayo ora wayo. Bahaya wayo, jawab ae, dadi hukume apik wayo, tapi nek dipraktekno bahaya wayo. Lah, iku sing disebut فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا. Tapi ya واتقوا الله. Halalnya ghanimah itu halal yang karena alasan درء المفاسد مقدم على جلب المصالح. Mulane ning gone Quran nak ana wong wedok mukminah hijrah ning gone Kanjeng Nabi, padahal bojone do kafir, terus bojone kafir ku nuntut supaya istrinya dikembalikan. Jawab Pangeran bi فلا ترجعوهن إلى الكفار لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن. Ora iso wong mukminah sing wis daiki Islam dibalekno ning bojone sing kafir. Engko ora dadi produksi wong kafir. Terus wong kafir ngeklaim, "Gak iso, Mat, aku rabi ku entek akeh, maharku entek akeh, biayane yo entek akeh." وآتوهم ما أنفقوا. Terus Kanjeng Nabi kena khitab mengganti biaya perkawinan. Iku hebatnya Nabi. Jadi kalau baleni malih, mulane wong kudu ngaji be wong alim ben waras. Aja nuruti rasa, Mus. Islam aja nuruti rasa. Islam iku nganggo ilmu sik, engko lagi nganggo rasa. Ya mulane lah Luqman niku mau, nyun sewu, mau wong soleh, tetep ilmune sak ngisore Nabi Dawud. Nabi Dawud senajan to ya rada aneh. Mana perang, perang yo rabi, perang rabi. Luqman gak, wong nak ngomong mutiara. Tapi kan gak iso ngalahno kebatilan. Wong ngomong-ngomong bijak itu kan ngono-ngono tok, tapi kan gak iso ngalahno. Nak Rasul gak ngomong-ngomong hikmah yo perang ngalahno kebatilan, gak wani Luqman. Mulane terus Luqman gak wis cukup nderek jenengan mawon. Lah, iku saiki gak gelem wong zuhud kon anut wong alim, ngrasa luwih soleh, luwih adoh subhat sembrono. Ora oleh, anak ilmu fatwa kudu anut wong alim. Wong alim biasane rada sarap sithik-sithik. Perkarane yo ruwet pancen. Hukume iku wis napa? Ruwet. Paham ya? Niki perlu kula sampaikan ben jenengan ngerti. Ya, jadi halale, mulane kabeh nabi ku mesti apik. Nabi Ibrahim, Nabi Musa diharamno ghanimah. Ya ono masuk akal, piye-piye donyane wong kafir ku dari haram. Saiki wong kafir di dhuwit, ana sing krana rentenir, jualan babi, jualan celeng. Misalnya wong Korea Utara, Korea Selatan, coba transaksi babi saja berapa miliar. Berarti mereka punya uang dari transaksi uang apa coba? Haram. Makanya wajar saja kalau mereka perang kemudian jadi ghanimah, oleh Allah diharamkan ghanimah itu karena materinya dari haram. Asal usulnya dari. Oke, itu juga satu kebenaran dan itu dipakai Allah untuk menghukumi, membimbing Nabi sebelum Nabi Muhammad. Era Nabi Muhammad itu dihalalkan, tapi tidak babinya loh ya, yang sudah berupa uang yang, oh, babinya loh, nah, babi kan haram ainiyah, napa? Karena logika yang terbangun adalah jika uang ini dikembalikan ke orang kafir, maka kalau mereka ingin nyerang orang Islam jadi pakai senjata, sing seneng demenan ya digo demenan, kok sing seneng bangun gereja digo bangun. Bagus mana, disita sama dikembalikan? Disita. Paham ya? Lah, itu berarti menerima ghanimah. Mulane terus فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا. Tapi ya واتقوا الله. Karena ini riskan. Mulane ngaji. Jadi kenapa Luqman itu ketika ketemu Nabi Dawud, ketika Nabi Dawud ya sudah jadi nabi, dia langsung taslim, memaklumatkan diri kalau dia muridnya. Dan meninggalkan karena tadi ilmu wong soleh sekelas Luqman itu tidak apa-apanya dengan ilmunya Rasul. Rasul itu lebih keren, tapi memang lebih resiko mereka melawan kebatilan tentu lebih resiko. Tapi apapun itu, kita punya misi yang namanya agama itu tetap darul mafasid, menolak mafsadah. Disebut la dororo wala dhiror. Apa saja yang membahayakan kita dan membahayakan orang lain itu dalam Islam harus dihilang. Ya bijak sekali Luqman Hakim, tapi kan nggak kelasnya dibanding ilmu anbiya, dibanding ilmu rasul gitu, ndak kelasnya. Nah, kula suwun sing ngaji kula nggih sing khusuk-khusuk, sing saleh, ojo geman nyaingi ulama. Nah, masalah ilmu gak level. Tapi kan ngrasa luwih saleh nggih monggo, wong trimo ngrasa saleh wae, ora tenan wae. Mosok GR wae ora oleh. Napa GR wae? Ora oleh. Kula nggih nate diprotes, kula sering diprotes. Kula niku gumun sampe jenengan. Kula mboten nate roh jenengan tahajud, tapi tak kadang aku ya gumun mek wong saleh, saleh kok neliti wong. Ora oleh saleh kok neliti wong. Ning wong saleh ku sibuk mbek awake dhewe. Wong aku ora roh kowe tahajud ta ora, kowe kok neliti. Karep kula badhe anut jenengan. Ya anut ngalime. Wah, angel. Wis. Bener rasa kecangkeman. Sembrono. Soalnya aku tahajud kira roh. Lah ning ndi, Gus? Ya mbah. Tapi rasa mitosno ning Mekah malah jadi fitnah. Jadi eling-eling ya, kula suwun sanget ya. Pokoke ngaji niku nak ilmu iku anut para nabi. Mulane Rasul ku rata-rata wayo. Mergo nak cara logika mau nulung wong sitok wae apik. Lah saiki nulung wong papat luweh apik. Tapi nak gak adil, kafir ke bayangno Rasul kok gak adil. Lah soal kowe gak niru, aku ora mungkin adil, ora bakat adil. Dadi angger kawin yo ora perkara nulung. Perkara apa ya ora roh. Tapi akal kita cukup tahu bahwa potensi poligami tetap lebih baik ketimbang yang enggak poligami. Dalam konteks Rasul, setidaknya kowe gak janggal, ambek Nabi ku gak. Iku penting, cara penting sekali daripada kayak anut tulisannya para LSM, orang nikah itu poligami pasti karena seks yang berlebihan. Terus kowe nulis iku ora tau ngaji aku, ora tau ngaji ulama, terus nuduh Rasul poligami iku mergo hiper kafir kowe, kaya wong barat, kelakuan kok ngono. Utek kok eleke ngono. Paham? Mulane kula nerangno emosi perkara ini, kamu harus tahu wis ora iso nglakoni lah, tapi kamu tahu logika ilmunya tahu. Paham ya? Paham sih kalau maksud. Dengan demikian terus kowe roh Nabi wayah, wah apik tenan, nulung wong sitok apik, meneh nulung kena dinut tenan. Kena dinut apike, tapi praktekno ojo, kan gak kuat. Praktekno tuntas yakin. Saroko kanca-kancaku sing wayah iku ya bar do sampet. Kulo duwe kanca lemu, bareng wayah kuru, tak takoki. Angger saiki takoki, angger ana wong diet, piye carane diet kuru? Wayah, jamin ku. Wonge akrab mek kula. Dhisik lemu, bareng wayah langsung kuru. Padahal bojo keduane ayu. Gara-gara iku dhisik iku ya apik mbek dekne. Bareng dekne wayah mulai berontak. Dhisik sopan, wong jenenge rong dirabi. Berontak, termasuk berontak iku pas anake cilik iku wayahe nyusui. Nek wis mutung gak gelem nyusui. Bingung deh. Nyentak iku bojo anyar, ra disentak ra gelem nyusui. Anake disusui sapi, mosok nasabe mbek sapi. Bingung terus kuru, nganti saiki kuru. Ngerti nganti saiki guyon nek takoki diet iku ya wah ya terus diet iku. Ya tapi wae kula suwun nggih ngaji nggih. Pokoke kena apa, mulane sinten di antara yang didawakan Syekh Abdul Qadir Al Jilani teng kitab Al Ghunyah niku, kenapa ghanimah itu halal padahal ghanimah itu min amwalil kufar yang notabene dari transaksi yang haram, karena ini penyitaan barang haram yang supaya nggak dipakai haram lagi. Lah nak ngono BNN nangkep narkoba terus, berhubung boten gadahan kula niki haram jenengan damel, harus kita hancurkan. Tapi kalau ain kayak narkoba kudu dihancur, ora oleh dinggo. Jadi kayak celeng, asu, terus narkoba kudu dihancurno. Tapi nak kayak senjata mbok hancurno kan tabdzir, harus dipakai untuk kepentingan negara. Pokoknya walhasil itu kudu ono penyitaan ya, kudu ono apa? Kalau masih bisa digunakan secara halal digunakan, kalau ndak ya dihancurkan. Misalnya kayak narkoba ya tentu pilihannya dihancurkan.